Jweta Ratu Bujana Wungu. Kula ngaturaken sembah dipunjuk Sang Jweta Ratu. Tak tampa pangestune ingsun enggal tanpa nono. Ayang. Sangat anggen kula nampi minangka dadosaken Jumat Sang Kula. Paman Paten. Dalah. Ingsun pengen pirsa kahanan ana ing Kraton Majapahit. Jweta Prabu dadi sembahan kula. Menawi nandhal mundhut pirsa menani ombak umbuling suwasana ing Kraton Majapahit ampun masumelah. Ampun kuatos. Saugre negari Majapahit menika patihipun tasih Gender. Oh, diambali sepisan malih ingkang sorong. Iya lere tenan. Saugre negari Majapahit menika patihipun tasih Gender. Majapahit mesti ayem tentrem kalis ing sambikala. Tolak Kecakan dipun lega. ngestaken dawuh. Paman Paten, Paman Manakoncan. Sang Jweta Ratu Ingsun ugi pengen pirsa. Kahanan wonten ing Kraton Majapahit napa sampun ayem tentrem paman? pangestunipun Sang Jweta Ratu negari Majapahit ing samangke bebasan kalebatan sedaya mati. Kawula dasih ing kemapan wonten ing margen sing wonten Karang Pradesan pinggah ing dalem Raja Majapahit. Sami alok lebah limpah lo jinawe boten kirang sandang sing kumat. Kecakan dipun lega. Dari Sang Jweta Ratu Ya cengkarasan. Pareng pangandika ing sira wis nindakake pasiwakan aku. Dinggon mengayahi kewajiban. Sang Jweta Ratu sakiripun kula matur sama dateng panjenengan. Tak tampa uga pangestune ingsun enggal tangan. Sanget anggen kula nampi dia dadosaken jimat sang kula. Pikantuk dawuh pangestune panjenengan dalem. Anggenipun kula nyetosi kewajiban kula weteng sedaya para kawula wonten ing Majapahit. Napa keturutan musibate dalem. Nyono penake nggon. Jweta Prabu Paman Paten. sasanesipun Majapahit menika ayem. Nggih. Menika Majapahit menika tentrem. Majapahit samenika menika kacondhokan jagoliring kuning. Kacondhokan jag. Nggih. Ibaratipun kados dene kakudung lulang macan iku negari Majapahit sakniki. Sinten to jagoliring kuning ingkang kula aturaken? Boten sanes anak kula kalih Raden Mas Layang Seta, Raden Mas Layang Trindel. Menika menawi katon drewawayangan Jweta Prabu. Menika pendane Gatut Kacane Majapahit, menika antarjane Majapahit Jweta Prabu. Ra ngono ta? Sang Jweta Ratu Layang Seta. sedaya ingkang dipun ngendikaaken Rama Patih Nugender kawitan santos pungkasan punika boten sisip jalaran punapa panjenengan sampun pirsa piyambak kalamunta wedal sapunika wonten ing negari Majapahit kacondhokan jagoliring kuning yen to cinandha wonten ing pewayangan pindhanipun Raden ing Pringgondani Raden Gatotkaca nggih Raden Mas Layang Seta. Menika leres Sang Jweta Ratu panjenengan boten sisa kuatos perkawis katentreman wonten ing Praja Majapahit. Menawi Praja Majapahit kasempyan payo-payo kula lan kadang kula ingkang badhe brasta pawarsa menika Sang Jweta Ratu. Kyai Layang Seta dalam sira. Dawuh Ingsun yake matur nuwun merga ing sira sakarone wis gelem melu nata katentreman ana ing Kraton Majapahit. Nuninji. Sang Jweta Ratu menawi kepareng dalem
Kula nyuwun kangge tanggapi. Kula kepen bangsa Catonitra kaliyan Kakang Patih Gender Keminul. Kula sumanget Kakang. Ana apa, Cak? Kakang Gender. Apa? Bebasan gumun setahun jeneng sak pendet. Ana apa? Ora ana bedane. Rikala nganti temeka saiki. Saben-saben ngadep iso dalem sang ratu ora kaya-kaya. Berarti ya. Sing isine golek apikmu dhewe. Lho kok golek apikku dhewe? Kowe iki ngerti ora? Langsung nyatane pancen kaya ngono ta. Jajaran aku sawang kok. Sawang. Gagah, bagus jaya. Apa kaya Gatot Kaca lan Antarja iki wis pas. Lho. Orang dadak wong pinter. Wong bodho samaca batenmu. Yen ora selak, kepe dianggep sang ratu dia aib wong. Golek panglembana. Negara Mojopat ora ono pinter kejaba wis anakmu. Lho ya kasunyatan. Mojopat ora ono jaduk wong sekti mamor jebok lan anakmu. Lha iya no anakku iki Gatot Kaca Antarja iki kadegayane mlebar tanpa lat nyelentek tanpa sopan. Bapak yang di warung ora bayar. Ora bayar. Masam Kalau Gender, apa? saben-saben prastawa perang kang gedhe Mojopahit. Aku durung rangguli. Anakmu kapan irungi kok ora ono. Kowe iki bupati kok goblokmu mbok dudono wong akeh. Wong netepi kewajiban nara kartine negara kuwi lamun arep tumandang gawe iki ngenteni perintah hajat. Nek ora diperintah kok mangkat dhewe nek ana salahe apa-apa tanggung jawab. Satrio beteng negara prajurit kok ngenteni perintah. Ndak kula negara Mojopat ketemu Boboyo. Kalau Gender, Apa? sabarang kutul bukti nyatane. Karepmu piye? Yen anakmu sakara iki Senopati sing muncul ing Mojopahit. Sekti Pandoro. Iya. Tak jajale. Sampun. Paman minak kocalan Sang Ratu. Paman Patih Ah, Gender. Kekalih bilang boten katuran lenggah. Boten kanan kados ngaten menika ingkang ingsun kersakaken. Ingsun ngersakaken katon kemanten kraton Mojopahit. Waduh, wis ketemu kowe. Wis Ngomong. Paman minak koncat. Kete. Sami-sami Pandhawa. Najib. Kraton Mojopahit. Amit, Sami pasang kalimat takbir. Apa itu? Kula ingkang sholat. Sang jelipun tangan tingalipun. Monggo katon laga. Angkring sampean kae. Ora. Coba sinten? Kowe ra Dipati Jibaran ta kowe? Bupati Jibaran. Iya. Sinten? Angkat Buta. Boten pangkling Ora sampean. pangkring aku sing karo kowe. Kula ki mboten pangkling kalih sampean. Sampean iki wong lawas. Lawas. Iya, bener. Pancen aku lawas. Wong lawas to? Heeh. Wong lawas niku pinjane wong kuno. Iya. Kula ki eling jenenge sampean. Iya, sapa jajal? Oh, ngangge parian. Parikane piye? Suwe ora jamu. Heeh. Jamu pisan godhonge telo. Iya. Terus piye iki? Apik iku. Suwe ora tau ketemu. Ketemu pisan karo Nanji. Ngono jare eling. Dereng tutuk kok. Mesti wonten. Hah? Lanjutnya piye? Mengkiri nah. Iki enten anyar meleh. Ana anyar piye? Nggih. Piye? Suwe ora jamu. Heeh. Jamu pisan godhonge turi. Heeh. Suwe ora tau ketemu. Ketemu pisan karo Nanji. Sampai bongkot. Ngono jare eling. Aku patih lu gunde. Dolah rete. Saniki dados patek. Iya. Pangapuntenipun Gusti Prabu. Cuwita Prabu, tangan katelu Gender. menika wonten tamu. Tamu. Nggih. Monggo ingkang panjenengan pun
Nggih, kula Kowe kok sowane negara Majapahit. Apa karepmu? pengin pinanggih sesembahan wonten ing Majapahit Sang Juwita Ratu Kencana. Sawane sawetara nggih. Juwita Prabu miturut aturipun kepengin pinanggih dhateng Resa Dalem piyambak. Oh, ngaten. Piye, Paman? Angkat buta. Angkat Sang Juwita Ratu. ing ngarep sliramu pengen pinanggih marang Gusti. Nggih, nggih. Apa sejamu? Duh, Sang Juwita Ratu Kencana. Tadah deduka ingkang kathah. Kalamun Kura boten gadhahi duka traksila. Umuwane miyak sagunging para kawula lan prajurit nayaka nayakaning raja ingkang sami maraksipun. Namung kula mung didhawuh dening Ayang Dalem anak Angger Wurbisma Minajingga. Kula keng kapurih nyaosaken nawala kunjuk ngersa Sang Juwita Ratu Kencana. Yen to ngono, enggal aturke nawala kuwi ana pengarepane. Sampun dipun keparengaken Sang Juwita. Awala sak sampunipun dipun waos dipun balangaken kalih Isih aku. kula pengen ngertos Aja dijupuk niatan sapa? Sing akan jupuk sapa? kula pengen ngertos kok Ben iki aku sing duwe ya. iso gegeti sampean kok. Monggo dipun waos napa to surasane ngawul rikala resma. Niwala konjuk ngersa dalem Juwita Prabu ing negari Majapahit. Sasarengan niwala menika duh Juwita Prabu, kula ingkang abdi Guru Bisma Minajingga. Nagih janji sayembaranipun ingkang Rama Suwargi Prabu Bramatundja. Nagih janji. Sinten ingkang saged mejahi kebo Mangcuwet nalika semanten badhe kaganjar kalih setunggal wujud negara kalih wujud wanita. Sarene nang dalem sampun dewasa Juwita Prabu, kersa boten kersa kedah laladi Guru Bisma Minajingga. Menawi boten kersa laladi Guru Bisma Minajingga, Majapahit kula damel karang abang. Pas kata nampas dadi wong lawas Kenapa? Kowe tak nyeleni apa? kakone kok seneng Ora seneng. kurang go angkot kok tamu mau kowe derojo apa kok kok sulane Kowe iki krungu suasane niwala iki mau kok. Awak bakare kaya ngono. Lamun Juwita Prabu ora gelem lagi Guru Bisma Minajingga. Majapahit arep digawe karang abang. Sengak apa ora ngono? kowe dadi anak kita Jawa Ya iya no, bocah enom kumandang. adong-adong kok Ya ora ngono. anakmu sak loro Ya, sultan ning kowe angkat to angkut to muga-muga anakmu dadi layon bongkok ngene. Ora tau cocok karo blas. Tekan kemandi. Dengan makan sudah. Gendang.
Aku konjungan dengan Enggak. Orang sata ambali opo kang dadi wigat ini. Kang baku. Siroda utus. Kang supaya mbudalake titian kuliman kau saka wangku. Menawi sampun parengaken kula nyuwun tambahan pangestu. Iya ya. Pratamtama. Siaga makarya. Esti Sanjata. Kanthi lumaksana magita kita. Tandya.
Luar apa gendeng ya gendeng ta. Lah kok gendenge? Gendenge apa? Lah kok ketemu bapak. Terus banget apa? Ketemu suwe. Nyambingi lah, mau piye? Bawa godhong begopo. Aku ngantek suwe. Ya ngantek ayo. Antemi balane dhewe. Dua. Ya musuhe diantem apa, Bos? Diantem apa? Bisa diantem apa? Ya godhong. Nang ngono. Ancam malah banget godhong pisan. Ora sok nyambi.
Tinggal kita kita orang yang musuh. Musuh mana musuh? Iki sapa sing dijak perang iki sapa? Madhep pemimpin iki. Musuh iki ono godhok apa? Ayo. Kok pemadhep dene kancane dhewe? Oh, sorry, Bos. Madhepe kan ayo. Loro kandel
Wowo. Wowo. Alah, tis tis dulu.
Apa? Kakeknya malah rawani nang arep. Oh, tarik jone kelak. Ayo.
Jam laku terlambat, Mas. Laku nampaknya lho. Iya, kami tanpa sepanjang. Ya, juga mau terus engko. Sesuk lomba kok. Besok wae lomba. Mangan cukup. Ayo lomba. Mari kita. Ayo. Yo, pas bareng sabel ora dengan. Terima kasih cepet. Wah, cepet. Kamu lho, kamu jebuli wong. Lagu lama wis tau. Mari kono tak gawe. Ora. Iya. Asin. Kamu karo jadi. Besok aku. Alam ngombe ora semangat. Ayo. Ini orang sangat kotor wis ngakoncang bilang dadi badak. Yen pancen isih iman marang nyawa sak loro. Wis iku ilmu kita ngomong. Kayane ora koyo kan menyang Blambangas. Ojo bisa ngimit. Ora gampang te boyo Gusti Ibrahim bicara. Patonan wis megel ora jagat. Ora konceng bilang
Wong gampangan. Kowe anu lanjut. Ayo lanjut pengaran iki perkara. Radio. Sing nopat iklan bae. Yen ana kahanan koyo ngene aku sing komen nang aku disakura tanggung jawab. Wong gampangan. Ben pengen rak kamulan nyawang. Luwih becik. Wis sumpah kira. Om kok coba. Aduh, aku sebagai sopapan kene, nang ngono pituon. Panjiro kok. Yen Gusti putrimu ya ayo tolong mau mulung aku. Apa sebagai sopapan kene? Gak mulung aku marang kowe. Ning ngono tokokan. Opo tokokan? Yen wis bisa nyangking sing sinopan. Lakon mati. Aku senang. Hei, mau coba? Orang nak tindak. Oh, mati so perintah. Sokui. Ayo, yang pancet ke satu, ketok ke kalian. Ini bagus nak macam macam ini. Mengacu punya berapa kamu jual di sana? Jangan.
Asu. Apa, Juk? Ande! Wah! Kowe ora ora. Iki ana apa? Kowe anggur ngono ditakoki. Ngono apa ngono. Iki aku. Aneh-aneh nyoro. Asu kene. Oh. Kiri. Lah. Lah iya bener. Aku karo kene yo. Ono ngono. Asu apa kiri? Anjing alah. Yang yo bener. Toy! Iki mau cak. Kowe ora takok dhewe. Wis mbok takoni ora iso. Aku sing umpan ae sitok-sitok kabeh iki. Kowe asu apa kiri? My name is the dog. Oh, apa? Takoni coba. Ora iso. Kabeh iki padha beda. Beda mau. Asu yo kiri, kiri yo asu, anjing. Beda. Alah. Wis sampe beda-beda. Jajal sing wis. Nih, demo. Nene, mau. Ngomong kowe lho. Jebule sono iki asu. Asu kiri. Asu. Kiri apa asu? Asu, asu. Asu. Kiri apa asu? Asu. Kiri. Kakek aneh. Nah, dia lanjutin dia asu ini enak. Kok. Alah. Alah. Halo, halo.
Ada isi jalan ta orang iki kok. Iki dadi apa? Iki lha apa? Kowe. Yo. Berarti mesti duwe. Yo. Kowe sing asu. Kalah karo bapak asu. Boleh ayo boleh ini yang kok tenan. Iki boleh asu. Yo. Bukan asu apa? Pergi.
Aduh. Oke. Iki apa? Kuating ya, kakek ada. Waduh.